menika sesarengan nopo niki campur sari Sakti Laras. Betul, nggih. Apa niki pimpinanipun sinten to? Pimpinane sapa iki? Sakti Laras. Setengah tembang spesial kagum sadaya tampun dangane kasamir rawuh sinabe rapi pasusetan kasampun kasumanggaken. Ayo. Solo, solo. Ae, ae, ae. Iya. Kitir Sumilir Cahayu matur gunging panuwun. Matur sembah nuwun. Jan suwantene luar biasa. Matur sembah nuwun. Niki
Nggih didukung kalian Sony sing luar biasa. BSC Audio Cahyo. Audio. Ya lek iso iki musime awake dhewe iki ning sortiropan rada rame, dijaga kesehatane. Aja sampe engko awake iki lokro ya gak kepenak.